Saiki langsung lanjut mlebu mrene. Nah, hop sih masih kusene kayu rek bener. Kusene almini rek batek dasa. Lawange tuku tarung, pokoke wonge gak tarung, gole yo. Nah, iki nang gone ruang tamune, lho, apik kok ngene. Sing pasti ndukure lampune, oh, istimewa. Cara eling kesultanan yo. Nah, ndukure iku ana kacane ready. Cara ngono nek awan iso menghemat listrik. Nah, saiki langsung lanjut mlebu mrene. Nah, iki nang kamar tidur pertamae. Iki sing langsung menghadap nang area karpote. Iki modele jendela sakuran kayak ngene yo. Nah, cara ngono iso dibuat tutup ben oksigen mlebu metu ben lancar. Nah, saiki langsung lanjut mrene menggo as bakal ngene iki. Iki kamar tidur kedua e. Nah, ono jendela sisan. Ndukure ono cepan AC, tapi kok AC-ne pengen nggo dhewe yo. Nah, saiki langsung lanjut mrene menggo nang sebelah kiri kene yo. Nah, iki nang gone kamar mandine. Ki wetengene wis keramikan full. WC-ne nggih duduk, sekisote ready. Genuwe yo ready. Iki keran ready kari nguntir to. Wadah sabun iki ready. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Ono pintu belakang. Kalau kira nopo, pada penasaran, podong. Oke, tak kan